Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng kanca-kanca kalian kula hormati, kula tresnani lan kula banggaken. Pangaken nami kula Brenda Dista Sabana saking kelas TKP kalih. Kula badhe nglantaraken wigatosipun tumindak jagi keresikan lingkungan. Para ingkang dirahmatan wonten ing kalodhahan menika kula badhe ngandharaken babagan wigatosipun jagi keresikan lingkungan. Kita sedaya mangertos bilih lingkungan menika mujudaken papan kanggo ngantokaken ginsang. Menawi lingkungan kita rudet, mila kesehatan kita juga badhe keganggu. Penyakit saged nyerang lan pangangsan boten badhe ayam tentrem pramita jaga keresikan lan kelestarian lingkungan menika dados kewajiban kita sedaya. Punika boten namung tugasipun pemerintah utawi petugas keresikan kemawon, ananging tugas kita minangka warga ingkang sae. Monggo kita wiwiti saking babak ing alit kados berbagai uwuh utawi sampah ing pangurpanipun. Cekap semanten atur kula mbok pilih wonten kirangipun atur kula nyuwun agunging samudra pangkasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.